العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى والرابعُ أُتَاوِي رُكُن كَانَ كَبِينَ بَابَتْ قِرَاءَةُ الْفَاتِحَةِ إِكُ مَوْجُ فَاتِحَةٍ فِي قِيَامِ كُلِّ رَكْعَةٍ إِنْ دَلَمْ نَتِكِ سَبْنَ رَكْعَةٍ illa rokata masbuqin angin rokaate makmum masbuq. Jadi Fatihah niki harus dibaca tiap rokaat. Sampean sholat maghrib kan 3 rokaat, dan itu tiap rokaat sampean harus baca Fatihah walaupun sampean ini jadi makmum. Jadi walaupun sampean makmum tetap maca Fatihah. Sing ora diwajibkan baca Fatihah itu cuman makmum masbuk. Jadi misale ada orang datang makmuman kali setunggalipun imam, tapi ternyata gak nututi waktu sing sekiranya cukup untuk membaca Fatihah. Itu namanya masbuk. Misale imame hampir rukuk, dia baru datang Allahu Akbar, imam rukuk, ya sudah, berarti makmum yang seperti ini namanya masbuk lan ora diwajib maca Fatihah. Wajibu lan wajib tartibuha opo opo nertepaken Fatihah, yakni ngurut-ngurut Fatihah. Nggih. Wa mualatuha lan nulek-nulek no Fatihah. Jadi kalau membaca Fatihah itu harus mengikuti urutan yang sudah jelas niku. Aja diwolak-walik niku. Kayak sampean nak maca niku wis, ijine tertib. Dan harus mualah, artinya harus mualah itu berarti harus dibaca terus, enggak ono pemisah. Maksudnya begini. Kalau sampean baca Fatihah dapat satu ayat, terus berhenti seberapa jam, ini namanya bukan mualah. Jadi harus mualah, artinya berarti harus enggak ada pemisah, harus enggak ada fasil begitu. Kalau misalnya jenengan pas maca Fatihah terus wahing, sampean baca alhamdulillah, niki namanya pun mutus mualah. Berarti kiroahnya harus diulangi lagi, tapi sholatnya mboten batal. Wal khamisu utawi rukun kang kaping limo arruku uiku ruku wa akolluhu utawi luwe sidik-sidik ruku ayyan hania iku yento merkungkung sapa wong bihaitsu tabluhu kelawan sekirane tumeka apa rohatahu apa telapak tangan lorone wong rukbatahi ing dengkul lorone wong bil inhinai kelawan merkungkung bilan khinasin kelawan tanpa degek, kelawan tanpa degek. Jadi ruko, niki rukun sholat yang keberapa? Kelima.
Nggih, la rukuk niki penting sampean niki merekungkung. Umpama tangan sampean dicekel nono dengkul niki saged. Tapi itu mboten menjadi keharusan. Jadi ngeten misale. Sampean gini seret. Wes. Seandainya tangan sampean dipegang nono rukbah bisa. Tapi mboten dicekel no, niki sudah cukup. Penting merekungkung sekirane sampai telapak tangan loro niki digawe nyekel dengkul niku saged. Tapi awas ya, kalau ruko itu jangan degek. Degek niku berarti gulune niku dipun ngetenaken dodone dijokno. Jadi kan ngeten niku. Ora gak ngeten mek ngeten ya. Niki mboten bareng. Niku jenenge inhi inas. Jadi inhi inas itu gulu niki diundurna begini, dodo dikedepankan. Niku namini pun inhinas. Bon. Wasadisu utawi rukun kang kaping 6. Tumaknina tuhu iku tumakninai ruko, ayir ruko itu kese ruko. Bi antas takiro kelawan yento tetep opo a'udhu'uh piro-piro ngautani musalli qabla rafi ing dalem sadurunge ngangkat atau tangine musalli ngangkate musalli ing sirahe ngoten sadurunge tangine musalli tangi dari apa dari rukuk. Jadi rukuk niku harus tumakninah ngeten. Saleh ngeten seret rukuk niki harus diam niki anteng kabeh gautane. Sekitar cukup digawe maca subhanallah. Jadi langsung lagi ngeten. Aja ngeten seret seret seret. Niki mboten wonten tumakninah. Polane sampean nak salat traweh aja cepet-cepet sampai tumak ninahe ditinggal, itu jangan, enggak boleh. Jadi kudu ono tumak ninah walaupun sholat itu sholat sunat sampean qobliyah sampean ba'diyah, itu tetap ketika ngerjakan rukuk atau sujud ini harus juga tumak ninah. Aja dikira gak ono tumak ninahe. Wasabi'u utawi rukun kang kaping 7. Wasaminulan rukun kang kaping 8. Al-i'tidalu iku i'tidal. Wa tumakninatuhu lan tumakninai i'tidal. Walau fi sholati nafilatin senajan iku ing dalem sholat sunat. Jadi rukun yang ketujuh, rukun yang kedelapan itu iktidal. Iktidal dan tumaknina. Iktidal itu berarti ente sebelum rukuk keadaannya ya opo, setelah rukuk kembali ke keadaan itu. Itu namanya iktidal. Misalnya ente berdiri terus rukuk. Setelah itu kembali ke qiyam, ke berdiri. Ini kijingin apa? Tidaklah iktidal ini harus ma'at tumaknina, enggak boleh boten. Watasi'u utawi rukun kang kaping 9. As-sujudu iku sujud. Wa aqalluhu utawi luweh sithik-sithike sujud. Mubasyaratu ba'di jabhati iku ketemune setengahe bathuke iku wong yakni musalli musallahu ing panggonan salate musalli bi alla yakuna kelawan yen ora ana iku alaiha ing atase jabha
hailun opo perkoro sing ngaling-alingi. Jadi sujud niku paling tidak ya sebagian batuk nempel no tempat sholat, ya ini tempat sing disujudi niku, mbah iku rupi arot atau rupi nopo. Ya Allah. Jadi batu ini harus nempel untuk batu nempel, batu kena. Lah sing kudu nempel niki enggak harus semua, mboten kudu kabeh, sebagian. Bismillah. Bismillah. Jadi kan apa? Kudu nempel. Ini sampai nak rukuan kok ngeten. Rukuan baduknya ditutupi kabeh. Sampai itu alise. Terus sujud. Niki mboten mboten sah. Paham ya, Nduk? Jadi aja sampai sing nempel tinggi ini tempat sujud itu sing wonten aling-alinge atau haile. Jangan. Misalnya kayak ngeten nggih. Seniki bathuke sampeyan mriki cedhet ngeten rukuwe. Jadi cedhet berarti jengene antaraning bathuk kalih tempat sujud wonten hail. Itu enggak boleh. Mboten dadi. Penting nempel lho tanpa ada hail walaupun sebagian. Bathuk lho ya kudu. Nak sing sampean tempel no spray sampean, sing ono rambute niku niki mboten sah, jungkel gitu. Lah, lan malih enggak harus semua bathuk, sebagian toh. Nak diharuskan semua ya ora mungkin, Dok. Kadang kan bathuk iku nonong. Nah, bathuk iki nonong mungkin paling sing iso nempel cuman sebagian, begitu. Lah ketika sujud niki sing api ya. Sing api sairunge. Jadi irung iku ditempelno pisan. Tapi itu mboten wajib cara kaul sing kuat. Sebagian fuqaha ndawakan wajib. Ora wajib cuman sing luwih api begitu. Paham nggih? Sing luwih api napa? Ditem perla irunge mulane nak salat kacamatane di coplok kersane irung niki saged nempel. Nak gak didadek niki mungkin mboten saged nempel irunge pecah kok kacamatane. Nggih. Iya nak irunge mancung niku insyaallah saged. Irunge pesek yo. Kama huwal ghalib ya. Sehingga pra kan ngoten. Jadi kedah terbuka. Jadi intine sing perlu kula sampaikno nggih, kuatos salah paham. Wong niku nak sujud satu bathuke harus terbuka lan nempel ya. Nomor loro jerone epek-epek nggih. Kedah dipun tempelakan juga tenggine tempat sujud. Jadi kalau sujud tangan diangkat begini beten cukup, tapi enggak harus terbuka kados bathuk niku mboten. Pomane tanganmu mbok blongsong kabeh sebab sujud ngeten penting nempel enggak pas alah. Terus dengkul juga harus ditempelaken tenggine tempat sujude, tapi ora harus terbuka, nggih. Terus jerone delamaan ya ini
pucuk driji sebagian cekap, misalnya drijine ngeten cekap wis gak kabeh. Lah nek ngeten diginikan berarti sing ditempelno niki atase delamaan niki mboten cekap. Atau delamaane diangkat juga enggak cukup. Berarti yang harus ditempelno gambele-gambele nang bumi niku wonten pinten berarti 7. Jadi pucuke napa tri? Driji da bagian dalam terus dengkul kalih jerone pepe ya sebagian maksudnya kali kalian batuk. Kala na'am iya bener jari apa namini pun na'am in asoba na'am iya bener jari ini harus mubasyarah. Kalau enggak mubasyarah yakni ono ha'ile enggak sah. In asoba lamun belebet sapa wong atau tahfif no in asoba lamun belebet sapa wong in asoba lamun belebet sapa wong jabhatahu ing bathuke wong bi isobatin kelawan belebet lijirohatin krono catu au marodin atau loro wasyakolan berat alaihi ing atase wong apa izalatuha ngilangaken isobah ajza'ahu mongko nyukupi ing wong apa as-sujud alaiha ing atase isobah. Lah wau terase nak sampai sujud wonten haile wonten sing ngalang-alangi jarine mboten sah. Niku wonten yang dikecualikan. Gambarane yang dikecualikan itu begini. Ana wong misale bathuke iki lagi ana catune. Jadi kecelakaan terus akhirnya diperban bathuke niki. Lah cara dicoplok pas salat masyakot nambah bahaya. Ya wis salat, lah sujude piye? Ya wis kaya ngoten iku wis. Dadi sujude bathuke walaupun mboten nempel, mboten apa-apa. Lah apa wajib iadah? Kalau memang itu diletakkan waktu suci lan ngisore mboten wonten najis sing ora makfu, niku berarti ora wajib iadah. Kalau perbani dinggo waktu orang duwe wudhu berarti wajib iadah. Temeniki wonten masalah sing penting ini. Masalah niki, jadi wong niku kadang sujud nok tempat sing kasar atau mboten sengaja nih, wonten krikile begitu. Terus iki ya apa iki? Kadang mboten kiat, terus kadang jedet ngeten tek kasar. Iki nak terus nyingkreh begini tanpa ngangkat batuk mboten masalah. Nggih, mboten masalah. Tapi nak sampai batuke niki diangkat begini jedet terus dikembalikan meneh. Nggih, niki batal salate secara mutlak. Jadi sampean aja sampe ngeten lho nggih. Sampean sujud terus baduknya diangkat dikembalikan lagi batal lho salate sampean mboten bareng nggih niku teng tengah fa in rafa'a jabhatahu min ghairi udhrin wa a'adaha batalat salatuhu mutlaqan sawa unkanat ma'ana amla wis tumaknina atau dereng jedet ngeten tek langsung diangkat balik lagi batal niki mon. Kala wal ashiru utawi rukun kang kaping 10 iku tumaknina tuhu iku tumakninai sujud ayis sujudi tegese sujud wajibu lan wajib apa ayata hamala yen to metelaken sapa wong
bithikali roksihi kelawan abadi sirai wong ala maudi'in ing maudi'i sujudi ing atasi panggonane sujudi wong bihaithu law furido kelawan sekirane lamun diparil tahtahu ing dalem ngisore. Jadi wajib tahamul bithikali roksih ala maudi'i sujudih bihaithu law furidu tahtahu ing dalem ngisore maudi'i sujud opo hashisun opo suket au kutnun atau kapas langka basa mungkin nyetini ledok opo hashish atau kutnin wadhuharo lan pertelo opo asaruhu labete tahamul fiyadin ing dalem tangan laufuridot lamun diparil opo yat tahta dalik ing dalem ngisore mengkono mau diis sujud. Kala wajibu aidan ngeten. Wong iku nak sujud kudu dipetelno, Nduk. Jadi gak boleh ngawang ngeten mboten langsam. Dise kesenggol kedhi bathuke natap teng tempat sujud tapi mboten dipetelno ngawang begitu tapi nempel tapi ngawang gak cukup. Jadi kudu dipetelno. Lah dipetelno niki yakni ditekan begitu. Jadi gambarane umpama ya tengi sore tempat sing dikai sujud iku kok ana sukete atau ana kapase itu nanti kelihatan dekok begitu. Wani didelok ketok dekoke ya. Lan umpama ning sore tempat sujud kok ana tangan, iki tangane kroso begitu. Kroso kalian napa bathuk sing ditumpangno kala wau. Iku jaminipun tahamul. Wajibulan wajib aidon kelan maneh opo ayar fa'ayen to ngangkat sapa wong asafilahu ing pira-pira nggawa to ngisore wong artine asafil itu bokong lan kiwa tengene bokong ala aalihi ing atase pira-pira bagian dhuwure wong yakni napa sirah ambek napa pundak kalih niku. Jadi artine bokonge wong sing sujud ini harus lebih tinggi daripada sirae, daripada pun pundake, daripada epe-epe begitu. Wa ayyadu ala nyento nyelehna sapa wong yadahi ing tangan lorone wong warukbatehi lan dengkul lorone wong wa qadamahi lan delamaan lorone wong. Jadi artine nak sujud nih lho nggih. Jadi tangan kali ini ki, terus dengkul loro, delamaan loro harus ikut diteleh. Wow, sing tak terang no. Jadi kalau mboten diteleh, berarti mboten sah, paham ya? Wal hadiya asyara utawi rukun kang kaping 11, wa tsaniya asyara lan rukun kang kaping 12. Al-julusu iku lungguh baina sajdataini ing dalem antarane sujud loro. Wa tumakninatuhu lan tumakninai julus ayil julusi tegesi lungguh walau fi sholati nafilatin senajan iku ing dalem sholat sunat. Jadi walaupun sholatnya sholat sunat harus tumakninah. Jadi rukun yang ke-11 julus baina sajdatain. Jadi kan setelah sujud yang pertama kemudian duduk niki rukun gak kena ditinggal. Bar niku sujud meneh lah waktu sampean duduk itu harus tumakninah. Wa tsalitsa asyara utawi rukun kang kaping 13 wa rabi'a asyara lan kang kaping 14. Wal khamisa asyara lan sing kaping 15. Al-julusu iku lungguh litasyahudi krono tasyahud al-akhiri kang akhir
wa tasyahudu lan tasyahud fihi ing dalem julus, wassalatu lan maca shalawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam fihi ing dalem tasyahud. Dadi rukun sing nomor 13 lungguh krana tasyahud akhir, sing kaping 14 tasyahude wacanane niku, nomor kaping 15 maca shalawat ing tasyahud akhir, sing terus wasadisa asyara at-tartibu wallahu a'lam. Ayo.